Iki aku dikancani karo Mas Gareng, Nduk. Mula kareben ngancani awake dhewe alam-alaman lek-lekan bengi iki, ayo diaturi munggah ana pepanggungan jagongan karo aku karo kowe. Iya. Dipethuk mikat manuk larase pelok kareben engko dijogeti Mas Gareng dikibarke wae ora usah dikiprahke. Nggih. Monggo ayo diaturke mikat manuk, Co. Monggo tak derekke. Kok selingi jaipong, Nduk? Nggih. Alhamdulillah Mas Gareng kepareng sowan diobahke awake men ora anyep penggalihe. Nggih. Kanu raketang sithik nggih warming up. Oh nggih. Wong iki apa-apa nganggo pemanasan. Nggih, Mas. Apa wae kuwi kudu dipanasi dhisik, engko nek wis panas mesine terus penak pancalane. Nggih, yen ora kentekan bensin. Mula kula anu kok, Mas. Napa, Mas? Niteni angger hawa ngeten iki mesti akeh wong dadi manten. Sebabe Ya hawane penak kok ya mesti ra ya. Hawa adem ya kudu golek anget-anget nggih ta. niku mboten perkara hawane. Lah pripun? Pancen wancine wanci becik kangge daup, Leres. kangge manten. Heeh. Mor wong Jawa niku nganakake daupan manten niku nggih pilih-pilih dina. Nggih. Wonten sing ditung saking weton, wonten sing ditung saking tanggal kelahiran, sasine. Nggih. Nggih, sing dijaluk niku wilujeng slamet lancar. Amin, amin. Lah ya mesti to, Mas. Wong nyatane kaya Mbak Ispri kali Mas Agung niku yen arep nulat perkara rukune wong omah-omah ora usah golek wong liya, cukup mirsani karo
panjenenganing Bapak Sukarman kali Bu Suyani keng Rama lan keng ibune. Lho wajan Pak Sukarman ki le apa ki jenenge le grapyak ki rumangsaku ngungkul-ungkuli. Lah pripun ta? Kula wae teka mriki lak takon Pak transite pundi? Pun sampean kari milih 3 kamar niku sing pundi? Oh ngono. Dadi sing tak nggo transit iki 3 kamar aku trimo lesehan ning jaba ngono wae Mas. Lah kok ora sing ning mburi dhewe kono mau, ning mburi dhewe karo kancane dadi siji. Mburi dhewe WC lho. Nggon kok mburi mah ya jembar to. Ya jebar-jebar dadan ning arep WC. Lah pripun? Iki nandhakake Pak Sukarman ki tadah piyayine. Leres, Dadi yen leres. ketamon ya ketekan sapa wae wis dimanggake. Nggih. Urung apa-apa ki lho, lagi teko dok ki kopi. Nggih. Lho, iki ki apa ora salah wektu aku ngono. Lah pripun ta? Melek we urung kok kopi lah, kok wancine ngantuk kopine wis entek. Wah ning mburi isih cemawis. Cekake mau ngarep dinggo panjenengan dhewe we. Wah wis ora bakal kuciwani. Makanya tak ambil kesimpulan bahwasanya beliau tadah. Nggih. Wong pancen wong melek ki cegahe omong kopi karo mirsani wayang. Leres. Mas Gareng iki pancen kudu dikopi men ora mambu. Ha iya. Rumangsamu batang kok piye? Mboten. Tegese sampean niku pancen wis dipijekke. Sampean arep mujekke apa romantene? Ayo. Nggih. Niki nggih mugi-mugi dijabahi kalian Kang Damel Gesang. Amin. Bilih pertemanten kekalih aku yang mau caritaku Mbak Siti. Terus Mbak Siti karo Mas Agung atau teruntut teruntungan aku yang arep ngandani werna-werna kuwi wis jelas ora temonjo. nggih. Aku cukup ngeten Mbak Siti Mas Agung kuncine wong omah-omah supaya atut runtut teruntungan ngantos kaken-kaken inen-inen iki gur siji. Kuncine apa, Mas? Aja pegatan. Oh iya, Pon. heeh. Arep dikandhanono tirik-tirik Yen pegatan ya muspra. muspra. Lah, Nggih. supaya ora pegatan piye? Nah, niki kula enten rumusan melih anyar siji, Mas. Napa, Mas? Niki perlu niki kula jikuk saking pengalaman saya pribadi. Nggih. Wong omah-omah kuwi padu lumrah. Nggih. Padu lumrah dengan catatan niki gandeng mantene lanang saking Bogor. Ya. Saya campur Indonesia Jawa. Leres. Dengan catatan kalau bertengkar jangan sampai diam mendiamkan atau neng-nengan. Neng-nengan entuk ning aja nganti kliwat 24 jam. Artinya 1 hari 1 malam. Kalau Anda neng-nengan sama istri atau suami 24 jam lebih niku ibarate wong mlaku ning pinggire jurang. Akibatnya dampaknya akan negatif. Nggih. Niku pengalaman kula, Pak. Leres. Dadi yen padu kena, meneng kena ning aja nganti kliwat 24 jam. Nggih. Kudu ana sing gelem ngalah. Tembunge Jawa wani ngalah luhur wekasane. Sing jeneng ngalah kuwi dudu wong kalah. Nggih. Merga kuwi mung tujuane karepe ninggal becik, kahanane rak ngaten to. Nggih, kalih. Nggih. Nggih kalih utak-atik gathuk mungkin Mas Agung, Mbak Nggih. Siti perlu saya ini dimanapun saya keluarkan atau saya ucapkan karena ini penting. Berdasarkan pengalaman saya, orang berumah tangga harus tahu arti rumah tangga dan keluarga. Apakah arti dari rumah tangga? Rumah tangga saya artikan dalam sisi spiritual. Nggih. Rumah tangga itu ruang untuk ibadah. Nggih. Nawa itu ijab kabul ibadah. Leres. Mah itu maha besar nilai ibadahnya. Mulai ijab nganti kukuting nyawa niku pun dihitung ibadah. Nggih. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Ngatos-atos nggih. Nggih. Tanggung Terus? lah garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Niki insyaallah kanthi rumusan kula menawi dipun agem
Lestari Widodo anggenipun rumah tangga. Iku Betul. keluarga. Keluarga ke niku napa Mas? Keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Terus Lupakan egoisme masing-masing. Nggih. Arahnya harus selalu positif termasuk dalam mencari rezeki, jangan keluarga diracuni oleh rezeki yang negatif. Nggih. Terus terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisinya. Nggih. Ojo gegeden piak kurang cagak, keluarga akan runtuh. Leres. Niki diagem syukur boten apa-apa niki mung penemu kula. Ning mestine bab sing becik wajib dilestarekake. Nggih alhamdulillah kula wani ngucap ngoten mergo rumah tangga sekarang rumah tangga saya sudah terhitung 30 tahunan. Weh, yen ngono wis kawin perak. Empun, kula perak empun, munel empun. Ora tegese 20 tahun niku perak, sok nek 50 kawin emas. Insyaallah yen nyandak, Mas. Ya mesti nyandak. Kudu napa ya, Mas? Napa selalu Aja nggih no. Optimis. Nggih aja nganti pesimis. Panjenengan tetep diparingi umur panjang, iso ngancik kawin emas lan bisa momong wayahe karben tutuk. Muga-muga ning kira-kira aku kawin emas isuk ben aku sik gareng apa ora ya? Ya tesih to Mas, ora ketan numpak kursi roda ya isih. Jenenge wong gareng iki luwes. Wis trimo ora gareng. Lah piye ta? Wong gareng kok numpak kursi roda. Ya kudu tetep sehat. Nggih sing kula suwun sehat, Nggih. iso nggone anak putu. Sugiya kaya ngapa nek ora sehat ya mung kukur-kukur ning ngambek. Nggih bener. Nah, mula wong ki cukup tur ya sehat. Sehat. Sing jeneng cukup ki apa-apa kelakon, pengen duwe omah ya kelakon. Pengen tuku mobil ya kelakon gitu. Niku cukup. Nggih. Mergo yen engko nek ngantek keluwihen leno jagat diemperi paribasane malah iso dengkelen dhewe. Nggih. Ya. Niki kula crita nggih, kula niku saba tlatah Kediri mriki niku lak pun bola Bali. Nggih. Ning mbok nganu lho, sumpah kula teng desa Triplek mriki niki Blabak. Blabak iki kuno, saiki usume Triplek. Iya. Desa Blabak. Oh, wong saiki iki usume Blabak kok Ayo. Usume Triplek kok. Nggih. Aku anggar sore kebon kopi kok cangkemku angel men ya, Jan. Dadi desa Blabak iki lagi sepisan iki ya. Nggih, heeh. Nek ya disyukuri. Leres. Mergo bengi iki ditimbali Pak Angelman iki, Pak Sukarman. lah ya Sukar ki angel. Ya aja diwalik asma piyayi kok diwalik ya. Pak Sukarman ya iki alhamdulillah matur nuwun Pak Sukarman. Nggih. Wah, aku senengku iki ora mung Pak Sukarman sak pengisor nadyan dhuwure. Nggih. Mbah Sumarmi wis pesen lagu lho. Apa ya, Mas? Heeh. Napa lagu sing Tembang kangen. Weh, tembang. Pokoke Mas Gareng iki ku anggere metu tembang kangen wayang kulit tak barke ngono iki. Nggih, kok diaturke tembang kangene. Nek sadurunge gandeng niki kagungan kersa mantu ya ngaturke lagu sing jumbuh karo situasine. Napa, Mas? Kula nyuwun Langgam Setya Tuhu. Oh, Langgam iya. Setya Tuhu mangke dipun dawuhaken napa bawane Sidowasih Langgame Setya Tuhu. Oh, nggih. Mbak Fahmi sing sing nembangke gen ngaturke langgame. Oh, nggih. Fahmi genene iki ya manten anyar to iki. Nggih, manten anyar. Duh, Cis, muga-muga ndang duwe putra meneh. Amin. Tenan golek hawa ngene iki Mbak Fahmi ya pas lho, pinter golek tanggal. Heeh. Lah iya. Golek susuh. Nggih. Iki supire bis rada angles iki bareng Fahmi dadi manten iki wis ora ning harapan ya. Saiki nyopire rada ngebut, saiki rada. Aku mau maca tulisan ning bis apa ngono ya? Apa ta? Ana tulisane apa? Apa Le? Mau niki jane karepe arep Fahmi bareng wis dibojo terus diganti jeneng ya. Wis ben. Wis alhamdulillah. Wis mung iki sing terakhir ya Mbak Fahmi, iki sing terakhir. Loh, wis ngentekke lanangan pira ta?
Ora kok kentek kelanang jenenge urung. Jare sing jeneng bojo kuwi urung mesti nek jodoh. Lah tembungmu kok yang terakhir iki lho. Tegese iki wis aja krama meneh. Apa kowe sing menentukan iki sing gawe urip. Lah terus ngono nek ndongake ora entuk. Ya ndongake entuk. Lah Dongakno nganti bedhet kaya bedhet 1000 yen sing nglakoni ora temen ya ora iso. Temen Mas. nek iki ya kudu temen. Nggih. Kowe nganti kowe pisah karo iki kowe tak nikah dhewe. Wah iya. Kok malah Dek. ngono? Bayo pengen. Ben wedi. Ya. Dan karo aku lak rugi karo rugi. Yo dibawani sik dandang gula Sidoasih. Mangga. Aku tak nyuwun tulung sing bawa Mas Gareng sik. Gen bawani engko langgame Mbak Fahmi. Iki nggo apa? Langgame. Ayo diaturke. Aku wis joget lho kok nembang. Wong jenengan iki sing diarep-arep ya jogete ya tembange ya tausiahe ya ta. Iya. Wong Mas Gareng iki sarwa-sarwi ngabehi kok. Kowe pindah kene kok ndak dikira cagak pager. Iya. Heeh, ayo ngene. Monggo. Bawane apa ki? Ayo Sidoasih. Pamintaku Anu Nimas Sidoasih. Ijih pripun Kang Mas? Ya wis kaya ngene iki. Mumpung udan, ayo gek yo, Kek ngiyup. gek nembang. Oh, tak kira ngiyup. Atut Golek nggon, ya. Golek nggon mumpung udan, nggo ngiyup. Nggih. Oh iya ya golek. Wong anu mboten buka lho lawange nika. Pripun nggih menika Mas Bayu? Oh. Lawange mboten buka. Lah iku mangan apa? Lawang apa? Lah iki arep tak golekne. Rumah- Panganan. Oh ngemis kok nganggo makelar. Ayo. Aku ngemis dhewe ya iso. Anu. Ayo. Tekan ndi ki mau? Tekan kedhi. Atut runto. Kene kowe ya apal mbok kowe dhewe sing nembang. Ayo, jare tekon tekan ngendi? Ya. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Pak Karman iki digawe tombok. Lah piye ta? Iki pagere dijeboli. Ah wong kabeh iki nggo merajakke putrane kok. Sesuk ngelas meneh kuwi. Ya. Ing sarina sawah ngene. Kula kintunaken dhateng para pamirsa lumantar live streaming. Oh nggih. Niki ya di live streaming. Sugeng Ya. mirsani. Monggo, ya Mas. Adatan aginggang asal Ya. kok rambute. Ya. Apa jek ana selilite to Mas? Kok kita angel men. Piye? Datan kinggang Anu tak golekne anu stick drum apa piye? linggis. Nano. Yo. Datan kinggang sarambut lamun ado caketing ati. Swantene jan. Yen sae yen cedhak tansah mulang Nenoe. Entekke. sida asih Anonane. Yo. Indo mimilan mintuna ayo barang nimasan tepi wajib Nonano. Yo. situasi braya
to kene iki mau ngenteni padha kok. Ngenteni padha napase selak pedhot. Kowe ngrungokke tok sing nembang lho munggah-munggah. Sae lho Mas Landung lho suasana. Landung me gandung me kandung. Ya. Yo langgame, yo Setiatuhu, monggo. Yo Mbak Fami, monggo. Aku kang setya satumu. Koe yen nganti saiki. Matur sembah nuwun wis diaturake bawa Sidowasih lan uga langgam Setiatuhu dening Mbak Fahmi. Iya. Yo kene lenggah. Iya. Genteng. Nggih, aja lali Mbak Putri. Oh nggih no, tetep kok diaturke. Anu to, napa wau? Tembang kangen to? Nggih. Mbak Dini ya rene, kene Mbak Dini ngadeka ning kiwa kotak nyedaki Mas Gareng. Salam hangat ring temanten anyar. Dua kali, yo.
Apa, Mas? Saya bengi iki saya nom. Piye ta? Mau yen pami iki lak wis kemrampu. Nggih. Iki sik kinyis-kinyis saja iki. Nggih. Ya, Kenalke Mas Gareng kenalke. Anu jenengmu sapa, Nduk Cahayu? Nggih, nderek tepang Pak D. Pak, Pak D. Oh ya wis ora apa-apa, wis Pak D. Lah, pripun? Ya memang Mbah. aku ya mungkin kok Mbah. Pak D iki wis tuwa kok Mbah. Nggih, pun Om. Om, gaul Om. Anu jenengmu sapa Om? Jenengmu sapa? Kok sik jane sing dipikiri apa? Aku ngger klebon kopi ngene. Iya. Anu jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nderek tepang kula Dini. Dini apa ya mung Dini tok? Mboten. Dini sapa? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari. Tak kira dinikmati. Ah iya. Dini Kairiye. Oh iya iya. Lho kok sik to wong jenenge menikmati ora kudu nikah sik. Dalam? Lah nek ngematke suarane apa ya kudu dinikah ya ora. Alah kowe iki lungamu Kediri mlayumu ning Bogor. Ayo. Oh ngene. Dini wis ngono wae sing gawe. Omahmu ngendi? Kula saking Nganjuk. Oh cedhak. Nggih. Sik penere ngajuke ngendi? Bilangan. Oh Wilan. Oh kecawilangan to. Nggih, ngertos. Ngendi kuwi? Allah Allah. Wilangan yo nganjuk ngono kok ya. Wilangan. Loh, gak usah melu grupe Mas Bayu. Nggih, saged no. Kowe kok iso melu grup jaranan iki piye maune? Aku arep muni rawani lho malah kono nyetake. Kok iso melu legowo. Maju. Nggih. Sik melu kok iso melu Mas Bayu larah-larahe riwayate piye? Nggih, kleresan kula niki lulusan saking pendidikan bahasa Jawa. Kono universitas ngendi? 11 Maret. Oh ning Solo. Wonten Nggih, UNS. Sekolah teng Solo. Dalalah kowe iso lelagon nyinden terus derek Mas Bayu. Nggih, alhamdulillah. Wis lulus. Sampun. Ora Skripsine mbiyen rak nulis lakon to. Oh nulis lakon. Kula mbetahaken lakon to, terus Lakon tok to ora sak dalange to. Ora. nggih mbetahaken dalang. Lah mengke datane saking pundi penelitiane? Lah yen gur dalang kowe lak kowe iso njaluk Pati Siwi iki. Sapa ki jenenge? Sinten? Sapa ta? Alah. Sing nglentrem kuwi lho. Oh. Oh, lah aku apale Panti Siwi kok. Jenenge MTQ. MTQ. Ora iki bab kuwi wis. Terus kowe saiki ora bali ana ing Nganjuk ning tetep menetap ana ing Solo. Nggih sementara. Nganti ngenteni entuk bojo mesti ta. Iki Iki ngene. lah wong dereng kok. Kaya Mbak Siti iki lak wis duwe inceran utawa terus dadi manten bengi iki. Nggih. Iki mesti lak kowe mesti duwe kategori sok bojomu kepengin sing kepiye. Apa menungso apa dudu? Lah ya menungso. Apa arep gym kaya Lho, Nggih. ya piye? Yen wong lanang sing kepiye? Golek bojo kepiye? kriteriane sing kepiye? Sing bagus, gede dhuwur. Oh, yang gede dhuwur ya cagak telepon kuwi. Kok gede dhuwur ki maksudnya pawakane gede dhuwur. Nggih, ben memperbaiki keturunan ngoten e. Oh, Kula bagus. kan cilik. Bagus. Cilik. Oh iya. Ya ora apa-apa wong selera ya. Nggih. Gede dhuwur, bagus. Nggih. Bab pendidikan, bab pekerjaan piye? Nggih kadoh anu no, minimal nggih sarjana napa magister ngoten. Kowe kabeh kliru kanggoku. Kok keren tuh? Wong wedok yen golek bojo aja kakehan kriteria kejaba pripun? angel tur kuwi terlalu belit-belit. Lah terus kudune piye? Wong wedok kuwi yen golek bojo syaraté go loro. Apa? Lanang urip. Wis. Dadi nek entuk sapi, Sapu. sapi lanang urip. Uang. Lah yo telu berarti syarate wong lanang urip. Lah nek ndelala edan. Ora masalah sing penting urip. Aku waras yen ora urip. Ya berarti ora waras kuwi. Ha iya. Kok lah iya. Ya wis kene, tak puja-pujake ndang entuk bojo ya. Nggih, Pangestunipun, Pak Nggih, Dik. pun sing baku ki kowe ning kene ditimbali ndereke Mas Bayu kon ngibur tamune Pak Sukarman. Yo saiki anu dibawani sik. Nggih, kangenku tanpa upama. Bagian pengrawit sing tak aturi bawa, sapa sing tak tunjuk nyekel mic. Oke iki. Nek Mas Garenge apa? Nek wira swarae lumrah. Iya, muga-muga pertama-tama Pak Samino.
Kuwi lagune dhewe kuwi. iya. Pak Samino iki lagune dhewe. Apa? Aku iki tukang tambal ban kuwi. Ngono kuwi. Ayo sing ngendang sik. Radio, Mas. Oh sing ngendang. Heeh. Iki ngetokke bahwasanya Mas Anggit. pengrawite Mas Bayu ki ora mung iso nabun ya iso nembang. Lah iya no, niki sebagian besar ki dalang kabeh. Tur ya sarjana kabeh. Nggih, nggih. Oh, kaya mburi kula niki. Pundi? Mburi gegerku ki lho, Mas. Iki londo sablon iki. Kok londo sablon. Rambute abang. Mas Alfian iki nggih ngoten niku. Oh, ya ki Nggih. ya sarjana. Mboten ngenes. Wah ya sarjana kok. Yo Mas Anggit sik, ayo. Monggo. Ya Mas, kangenku tanpa upama. Ya. Ya Mas, monggo. Kangenku tanpa umpama Anu yuk. mung sliramu kang dadi telenging ati. Hop. Mas. Ya, piye? Yoga ki agar kon nembang lu ketoke stane iki wis golek alasan tok. Ana sing nggawa anduk tutupi cangkeme. Ana sing antuk-antukan, Iya. ana sing dolanan HP padune mung arep do Jaya Indo. Iya. Wong ngetoke kualitas kok do ora seneng lho. Bar Mas Anggit, hop genti Mas Pandu. Ayo. Oh ya. Wos lawas. Ayo. Wah. Kae pramuka suarane. Kok pramuka piye to? Pandu ki biyen saiki pramuka. Ayo, ya Mas Pandu. Wus lawas anggonku nunggu Nanging hamung, yuk. nanging hamung ngleledo Jan. Ana cengkok gledek ya aku seneng. Sing kok oblo ya. Ya. Ya, Mas Mas. Pandu rampung. Panti Siwi. Panti siwi sapa? Sing nendrem ki lho. Teki kok kepo digonta-ganti. Sing panti asuhan, sing panti siwi. Saiki genti sing benang penerus apa iki benang penerus? Doni yo, benang penerus. Ya. Ngeling ana. Arep nembang ki alise munggah mudhun piye. Iya. Wis ben. Nek suarane apik Oh, Mas iya, Doni. iya, kuwi. iya. Ayo, monggo Mas Doni. ngeling ana rikala dina kapungkur. Hop. Aku pesen ya. Piye? Sing gampang rasa. Lah, Kanggo sing piye? gampang mbok kokoni paling ora metu suarane gur. Yo bacutke Doni, ayo. Yak. Namung nate ngendika Paling mau ngene iki. Ah, suwuk cacahi. Ayo. Yo, tresno lahir, yo. tresna lahir trusing Neno. Yo, diaturke tembang kangen. Yo, Anu, Dini. Mbak Yo, Putri Dini. tembang kangen Mbak. Monggo Mbah Putri dipun mirengaken tembang kangen. Monggo. Iya, Nduk. Wayah wengi mesra wis suwes banyu kan tumetes dadi nangis wong sing tak tresnani tega ninggal ati aku suwon jroning uripku yen ora ana sliramu
Yo, dangdut ke, monggo jaipong ke Mas. Yo. Terima kasih matur nuwun, niki panyuwune Mbah Putri wis diaturke. Sampun, Mbah. Tembang kangen. Ya. Kangge jampi saya lan tombol. Amin, amin, amin. Yo Bardini, iki sik Mbak Eka karo Mbak Suci rene wong loro bareng. Jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene. Niki wonten awala Mas Gareng. Nggih, Mas Ayu. Nyuwun sambel kemangi. Oh nggih. Katur Bapak Lurah Muhammad Rizky Zakaria. Tuwin Babinsa, Babin Kantipmas. Saking Mas Bagus Sulistiono, perangkat Kelurahan Blabak. Oke. Nggih, pun aturi. Nggih. Eka. Dalam Byung. Alhamdulillah. Kowe diarep-arep karo Mbak Ispri lho. Napa nggih? Weh, nalika tindak ning gubuku ana, ning jedes ana, dawuh karo aku mengke Mbak Eka tetep dibeto nggih Pak Bayu. Nggih. Pun mengke nek larine iso ketemu ning plafon ya tak gawani rene. Apa? Ketemu ning plafon padane tikus. Ora. Sinden kok ning plafon.
Ora ngono Ora ning pancen Mas Bayu iki pancen karo kowe iki arep anu ngenyek. Lah nggih to. Iki sing jenenge penyanyi Lah. presiden ora seimbang ya iki lho. kok ora seimbang piye? Mosok kok iki ana sekupi kok jejere puso. Ya ora to. Sekupi ya karo Nmax ngono kok ya. Sabar, Pak De Gareng iki lak ya wis terkenal kan ben ya kira to. Dadi ra iso bedake wong karo kendaraane ra iso. Puso. Apa? Truk jomplang nih. Iya. Heeh. Ora ya kowe anu kowe matura Mbak Pripun? Siti, kula pun sowan mriki ngono. Nggih. Lah terus kon ngopo nek wis warene kok ya? Ngomong absen. Lah iya. Wangi matur. Apa? Piye mature? Mbak Siti. Mbak Siti, Kula alhamdulillah alhamdulillah sampun sowan sowan mriki. mriki nggih. Pripun Pripun? Keteranganipun maksudnya piye? Lah ya kok nembang keterangane kok ya. Oh nggih, mbok menawi badhe ngersake tembang menapa? Nggih, heeh. Niki diaturke sik yo sambel kemangi. Nggih. Monggo. Engko bakale nek nggon basa lagu ning bawa sing bawa bagian karawitan sing durung mengko sapa tak tunjuk. Mau Mas Anggit sing koke wis hebat. Heeh. Kuwi sing ngenong Teguh Rayu Slamet. Iya. Mas Pandu mah ya ngono nganggo cengkok modus. Heeh, wis rampung. Terus Doni, kok karek sing durung sapa bangsa Agil, Teki, Teguh kuwi kudu siap-siap. Nggih. Kae sing agong mangun wis mo kae. Wis ben sik wong anu ben pemulihan. Oh nek wis pulih rak nguring-nguring kancane. Ah nek ora sing getak kono ya ora rampung kok. Heeh. Aku nek ora ditutke Pak Mangoni awakku kaya Teges. kesel karo Mas aku. Nek saiki wis sehat kabeh. Pak D wis sehat, Pak Puh sing gampang wis sehat. Pak Mangoni wis pokoke sehat kabeh wis aja ana lelara sing tumeka. Amin. Wis saweto le kumpul nyambut gawe ngene iki. Oh, Pak Po ya gerah ta? Oh nggih, ning wis sehat, Pun. Nggih. Yo, diaturke sambel kemangi. Monggo. Mbak Suci kalian Mbak Eka. Monggo, yo to. Yo. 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 Yo.
kasih, matur nuwun. Niki anu Eka kene kono sik. Niki ugi kula aturaken niki Mas Al Parfum. Oh, niki wau kula pikantuk oleh-oleh parfum. Menika sebagian pendapatan akan diberikan untuk kaum duafa, Amin. yatim piatu, pondok pesantren dan kegiatan keagamaan lainnya. Amin, amin, amin. Nggih, alhamdulillah. Jenenge akeh kanca ya Akeh rezeki. amin. Sing jeneng rezeki ora wujud materi wae. Betul. Akeh kanca ya rezeki, awak sehat ya rezeki, gitu Mas. Mula aja mung diukur nganggo Karo materi. Materi. Nggih. Aku ya disusul sedulurku lanang. Sapa? Mas Nanang. Oh, weh. Oh, Ayo iya. Rene, Mas Nanang. Mas Nanang Rene digandeng Mbak Dita. Ayo Dit, gandengan ngene. Sik, Nang, mari sik, Nang. Kowe ki- Piye Mas Nanang ge lungguh sik. Lungguh, Gen Nang. digandeng karo sing wedok. Ayo. Wah, Ayo. Nah, ayo ta. Ayo Mbak Dita. Wah kuwi nek karo Dita wis kaya gawan kok kuwi. Iki Nanang ki yo tontonan yo tuntunan. Kok saged ta? Kowe iso mandek ra? Iya. Kuwi nek karo Dita kaya sinden karo dingklike. Dadi wis ning ndi iki nemplek rumah saku. Ayo. Wes. Sing nuntun karo sing dituntun kok padha ra ketoke lha iya. Kono, sing iso ngomongi mung ditanek iku nek liyane gimana? Wis saonone, udan-udan onone kaya ngene wis Ora diopen. nek liyane to, Di. Ora ono Oh, ya. iki kudu pasangan sarambut kali. Saestu ngapunten nggih saderenge sugeng dalu Mas Madepe Bayu. kleru. Kuwi Eka ditakiwa. Iya iya nggih niki lho. Loh. Iki lho ning mburi. Ning mburine. Kok iso ngaki lho mburimu. Lah. Kowe mendak welek tadi. Ora Dit, aja nesu to. Ora to nang ngono. Aja nesu to, jangan marah dong saya. Aku kok kacok suwe-suwe. Pertanyaane, Nggih. kok kowe nganggo kacamata ireng ki ngopo? Niki nggih ngepasne kalih kahanan kula Pak De ngapunten. Sebabe Ha kula kan pede nggih ngeten iki. PD ki apa? Percaya diri. Senes, Lah apa? peteng dedet lelimengan. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Dirahapi ditanya, Dalem Dita dintekke. Dita, Nggih. Mbak Dita dijak duet. Kowe Ah. bengi iki nganggo klambi ijo nek yang ganteng to nang. lah wong aku ganteng kondi ganteng ra iso gonceng Dini karo ra iso gonceng Tita kok. Nomor rene numpak apa? Au digonceng kok. Bonceng sapa? Ya karo kancaku to. Sapa? Ade-ade. Oh, wah. Engko tak DM kowe. Oh, wah. Sajake kaya ngono ya iso komen lho ning TikTok iso komen aku gumun ki sing nuliske sapa ngono lho. Mesti komen iki ya. Lah, Nggih sing nulis kula piyambak Mas Bayu. Oh, Nggih. kuwi. Ning yo aku pinter. Ya agar WA kuwi nganggo mic. Voice note. Nggih. Kok nganggo mic kaya son wae. Oh, damel mic. Karena gambare mic to. Iya. Mic aku ki ora sadar yen sing anu dheweke yo tak bales tulisan, yo piye kabare le. Ora diwaca-waca. Ayo. Oh kula waos no Pak De, mboten diwaos pripun to. Balesi. Lah wong ajenge balesi pripun wong wifi-ne mati mboten saged balesi. Ya wis ben. Pelok barang. Nggih. Niki ana sing ngersake dadi ati. Nggih. Ah. Nggih. Dadi ati kalian sarung jagung saking Wah. Pandemen Ringgit Purwo. Pak RT 11 Joho Sumberjo, Bapak Trisno Suryo Widodo. Ya. Nggih, nggih. Ya, diaturke. Sing bawa Mas Nanang. Nggih. Mangga Gusti Allah ini arep paring rezeki ora kurang dalan ya Mbak Dita. Apa to? Lah iki Mas Nanang iki nun sewu terbatas nggon bab paningal ya ta. Nggih. Ning suarane wah Punya hebat. kelebihan. Oh, suarane Nanang iki nggo nyuarani tangga minggat kabeh. Mboten saestu kula nggih tasih ajar Mas Bayu ngapunten. Nggih. Kula nggih sami kare napa kalih sedereke jenengan sing jenengan ajari mayang teng anu nika lho, sing jenengan dengan teng Mas Ardi nika. Oh iya. Nggih, kula nggih tasih ajar saestu kok. Nggih, heeh. Ya Mas Nanang kaya ngapa suarane? Mangga. Gegarane wong akrami Dian, nambah motone ngene cangkeme. tutu bondo tutu rupa Wah, nang kowe jan. Wah, ora apik. saestu wong kula niki
niki nggih tasih ajar kok Pak De garane saestu. Diajar kowe kaya ngono ya diajar saya apa? Lah diajar nggih mapan wong ndak roh arep blayu-blayu teng pundi. Ajar ya ajar mikir. Rumasan iki wis adoh kebak sik ning ngarepe. Lah nggih. Ano yo. Hamong ati pawi gandeng panjenengan suarane elok nyoh iki tak wenehi bonus 100.000 rupiah. Oh, ngene. Mas Bayu. Lagi lebak pisan. Kae lho malah arep budul. Aku rada bingung. Al dikon duit. Ayo ora pernah tak cipukne ya. Lan aja kurang ajar. Alhamdulillah nggih sembah nuwun. Lah kok ngene. Mas Bayu. Sok menawa dikon duit ki gak dituntun ora arep dulet wong. Ora ki mau niku wau kan anu pemanasan to Pak De. Pemanasan. Dados pemanasan ajenge ngrayah niku pundi ngoten ancang-ancang riyen ngoten. Ya wis ngono sak karepe. Kepethuk nanang tensiku iso mundhak. Mikir aja cedak-cedak to, Nang. Ayo. Ora wong ayu ora. Ya. Sing iso nyerateni ditathok iki. Luput pisan. Luput pisan. Kena pisan. Walah apike. Apik nyotak tambahi 100 neh. Kene jikuk dhewe. Mas Bayu. Aduh jan. Dit ya dudono ta dit iki ya nemen. Sembah nuwun Mas Bayu. Aku ngerti ngono buka panggung mau ngau kacamata ireng ya. Lah niki jenengan damel mboten napa-napa Pak De. Ora sudi. Lah jenengane mripun to? Aku nembake video ra entuk saweran kowe siji urung rampung wis. Jaluk kaya Nanang apa piye? Mboten. Ora. Sebabe ngaten Pak, tiyang niku ajenge napa angsal bebungah napa angsal napa kemawon kan pitukane nggih wonten. Menika tirakat. Oh iya iya. Dados wonten tirakatipun. Heeh. Dheweke iki nanang tirakate kuat ora tau turu lho. Yo. Yen gampang luwe gampang tak tambahi iki 50 meneh. Ayo. nggih Pak Bayu. Ah iki tanganku kok dicegah. Kletu niku lek Iya iya. nggih ngawuter Mas. Nyekeli sapa-sapa to? Kaya karo yange ayo. Wis saestu napa-sapa Yo. cekeli. Ya, yen. Yen angela Tak tambahi 50 meneh yo kene. nggih Mas Apa wetone Bayu. Bayu lomone ra jaman. Lah iki. Nggih, sembah nuwun Mas Bayu. Ayo. Kacamatane ireng lho. Cagak. Kebablasan ya. Ayo. Yo tan Kena ati anu nombas harta terima kasih. Ayo. langgame napa niki Dadi ati. Dadi Maka ati. diaturke sik Mbak Dita ayo. monggo Dadi ati. Maka yuk. Eno anu Oh!
Vokale Mbak Dita tambahi Det Mas Medet. Ayo, balungan. Jaiponge Mas. Bablas lagu manis duet Nanang karo Mbak Dita. Yo. Kanca-kanca abdi Solo. Yo. Hei. Oh, joget nang. Balungan seru, Cok. Yo, nang, yo. Manis dit kowe pancen manis Apa ro? tambah manis yen ora senang lamis yen mesem dit mungkul madu Oh, kaya pisau pakai jantung. yo. Mas sampean pancen kan Alale, alale. dasar kakak yen ora seneng pandang sok alet mas namine gampang gitu sampean gawane ganjo Yo. Kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampean seneng ning Dironce-ronce. kowe manis aku tresno kowe memang lijenos tidak Dua kali. silat dikuat Hey. wong lanang ugi karo Mas Waris Sudiono Pak live streaming ugi kanca-kanca SDA sedaya kemawon. Yup. Manis dik kowe pancen manis Alale, alale. tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem dik ngungkul madu kaya pisau pakai jantung. Yup. mas sampean pancen ganteng dasar ganteng yen ora As. Sire-sire
kasih, matur nuwun wis diaturke. Ngapunten Mas Bayu niki wau nggih kalih ngrepek tasih. Ora apa-apa karo maca ora masalah. Mas Gareng, Mas Bayu, kula nembange kapan? iya. Iya gentenan sik, gentenan. Yo, ditakon tinggal mulih sing nuntunke sapa Mas? Ora tanggung jawab. Kosek. Ora ngate nyemplung isor panggung rek dadi Antarja kaya. Entuk titipan he. Nek duit mas aku cepet. Iya. Nek duit kok ketok ya karo wong wedok ayo. Nggih, terima kasih. Ya, ya, ya. Mudun. Kosek. Aja kesusu mudun, Dik. Mudun. Kosek. Iki jare iki ngapa ta kok? Lah iki sing dituntut karo sing dituntut padha petenge. Iya. Aku ora dijatah kok nembang. Ayo kene. Mbak Rizky kene. Rizky sapa? Mbak Rizky Ainanda Utami. Oh, Rizky kuwi. Karo Mas Gareng jatah nembang saiki. Ayo. Wah iki. Ayo. Nah, ngono Pak De apik. Nah. Oke. Ya. Ayo kene. Monggo. Mentaram duduk. Ae Eka. Kene Malik Slendro, kene Kak. Lho, sing wong telu iki. Oh iya Kak, kene ya. Lebih banyak, lebih ringan. Ya. Kene. Iki ana sing ngersake Sri Huning. Oke. Nggih, kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya ingkang mirsani lumantar live streaming. Amin. Mas Wardoyo Jumantono sing mirsani saka live streaming. Oke. Pak Martono Bojonegoro kalih Mas Yogi Bagong saking Madiun. Aduh. Ugi wau Pak Wardoyo titip salam. Nggih. Kagem Mbak Suci Ovita Dewi. Oh iya. Oh, Pak Wardoyo. Nggih. Nggih, Pak Wardoyo pun kula sampaikan kagem Mbak Suci. Suci. Nggih. Wah, wong iki penggemar dhewe. Mas, nggih. Nek penggemar Dita ya kaya Mas Nanang CS. Ya. Niku gawan kotak Mbak Dita, Bos. Kula kintunaken dhateng Pak Pomo saking Jember. Weh, keraya-raya tekan kene. Pak Jumiran. Bu Sri dugi mriki. Mas Betel, ya. Mas Didit, Wah, karo Pak Jumiran aja lali. Para kadang SBA sedulur Bayu Haji kalian Kas FC Kianom Surata Fans Club. Yo, sing bawa Mas Gareng Sri Huning. Ya. Oke. Ayo. Mangga. Ning kose to nek pengin ngono kuwi kose. Kok kepengin ngono? Aku upamane kepengin saweran kok ya. Ya, nek nurut saka Mbak Rizky sih. Oke. Ya Riz, ada. Putri Kang Sulistyeng Warni. Ayo. Putri Kang Sulistyeng Warni. Kayak Stevie Wonder ya. Mbak Rizky, niki tondo tresno 50.000 diasta. Matur nuwun Pak Bayu. Iya. Alhamdulillah. Lanjut, Nano. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, ayo ganti Eka. Ayo. Jenengan kan wis renek bedane kok jambe sinigar ya lho. Karo sapa? Kalau kae mang ngene ya Dani ta. Kae bocah Nanang. Bocah kae ora iso anteng yen ngadeg kowe kaya numpak sepur. Wis ben ta. Wanane yo ngono ya pengene kok dadak modok. Ayo. Oh ya wis tak sidon. Sidok. Ayo. Kene entuk saweran kok. Penontonnya nek sing celuluk elik ya. Apa? Dua picek dari. Pokoknya aku karo Nanang ki DP. DP. Bu picek. Ya, amin. Yo, iya Kak. Rano. Keprangkung bajana. Neno.
50.000 Kak. Ya iki. Gawa, ayo. Ya. Makasih. Nonano, yuk. Bebelo Wiratmaya. Terus Tan wurung Sri Uning gundul. gugur kok Wah, sing gundul. bener. Ngene-ngene tak kira dipotong gundul. Ora. Lah nyukur iki kapan, Mas? Gugur. Nanane, ayo. Dadi musti kaning Noeno. tuba. Oke. Oke. Laku kapan? Lagi wis entek kok bawane kok. Lah rencok saweran. Joget. Lah, isi enek dalane liya. Oh, joget saweran. Joget. Oke. Iya. Pakde mbok menawa Iya. Mbak Siti mbok menawi nang penggalih panjenengan kok kagem kaum du apa. Ya kan macake ngene. Mosok ngemis kok dimakelar. Iya. Yo, Sri Uning diaturke. Yo, Mbak Rizky, monggo digarap tayub gen dijogeti. Monggo. Monggo yo. Kosek. Urung-urung kok aja nglukru ngono kae lho. Ayo. Yo. Yo, Nduk. Sri Uning mustika tuba. Halo. Laput tresna tuwin sabaya Yo. pati. Marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja. Ayo yo. Kalandher Branti. Sri Uning datang cerita kang rinasa kadange pribadi. Wiratmaya Hop. putrastra sira Retek Mas. Yo. Eka. Sri Uning putrane ngadi wangsa pati nalika ning ngendi Yo. Yo. ing madya laga duk perang tanting lawan minajingga katresnane Wiratmaya tinampi dening Lara Sri Bablas serampat. Yo. Wekasan wiro Prapeng leno alapun Eka rada mundur, Mbak Rizky mundur, Mas Gareng joget. Yo. Yo. Ah. Kaliwo. Hatiku kayung dosamu saya nambahi wangun dasar ayu lencer kuning ora muka hatiku dadi kuning bersama sendiri aku
senengku ngene iki lho, aku anggar ketemu Mas Gareng senengku nek nek kene iki. Wong kok iso apa-apa anu ya, iso pinter ya Pak Rizky. Menawi dulur-duluripun sampun nami ngumpul menika sampun siap dipun Kembange Kak, kembange. ndang gletak barang iki. Aku ora gagas kowe. Ngapa? Sawer. Piye? Sawer. Apane? Wis, iki mau wis kembang joget. Terus Sawer. iki wis entek iki. Wis entek di desa. Pak Sukarman. Gah. Oh, Apa? Aku kowe entek, aku njaluk Pak Sukarman to. sawer dele lho kok nyunggi dhewe karo niku. Dele. Oh tapi pas seneng aku tempe kok. Iya lho. Ah ning tenan kok Pak Karpane nek nimbali wis pancen elok tenan. Pancene lho. Iki sewa kacamata lho bayar iki. Ya le. Terus apa? Nek kok nyewoi sapa? Mbak Rizky terima kasih nggih. Nggih. Heeh, wis. Ketek anggaran, Bro. Ora wis enek jatahe dhewe kok ya. Jatahe kono dadi jatah aku ora. Wis ta wong iki nek sabar bakale subur ing gurine. Iya ya disirami ora sirami ya mau dar kok. Wis aja rame-rame. Engko Patet Songo bakale ning jatah saweran panjenengan. Ora sangenteni Patet Songo. Patet iki ana 100.000. Oh iki saka sapa le? Loh, bojone Bayu nyawer aku. Ngopo? Bojomu nyawer aku. Lah terus? Lah kok kowe ora piye iki wong lanang kok kalah karo wong wedok. Ngopo iki? Iya. Kuwi ngono panjer ya. Apa? Kuwi panjer. Panjer kah? Kuwi nggo ngelongi jatah kok. Oh, panjer to? Bojomu ora jawab iki kok. Iya. Kodene ngene kok. Iya. Wes aku sesuk ora melu kowe, melu bojomu. Ala iki iki bojoku ora ning ndi. Ah, lomo bojomu timbangane kowe kok. Apa? Wis rasa gelo. Engko Patet Songo tak tambani meneh. Tenan. Ha iya no. Bangune kabeh padha kecekele, gitu. Oke. Nggih, aja nganti kelangan lacak udah dadi dukane sinuwun tak jere.